Halo sedaya, yang kesempatan menikah kula di damel video pindaduh bahasa Jawa kan tidak mah pentingnya budi pekerti kanggo generasi enom muki video menikah sagedadus pepuleng tumrup kita kabeh utamane para boca enom supat dostan sangu gemi budi pekerti luhur saiki semonggo kita wiwiti pindaduh nipun Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Paku guru ingkang kula tresnani, para kanca sinau saha rawuh ingkang kula ajeni. Alhamdulillah, alhamdulillahirobil alamin. Marilah kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, awet kanti rahmat pun kita sakit nempuh bebarengan. Wonten mriki kanti rahayu Salawat dan kita Bukit sah kabar ingatkan Tumat kita Nabi Muhammad Sallallahu wa alaihi wasalam Ingkang sampun maringi Tulodo ahlak Kampudi peketi Ingkang luhur Dumat umat ini pun Poro rawuh Ingkang pulau tresnani, Ing jaman modern Koyo saikih Ake bocak nam sing luwih seneng Nyekal hp Dolenan media sosial Utawa golek i Kepungani dunia nimba sinau bab budi pekerti. Padahal budi pekerti kuwi penting banget. Budi pekerti iku dasar uripe menungsa. Wong duwe budi pekerti apik bakal bisa ngajeni wong liya. Ngerti unggah unggowe basa wan ora gampang gumunggung. Budi pekerti ora mung ana ing tembung, nanging katon saka tumindak saben dina. Yen atine apik, tumindake mesti uga apik. Weksin duwe budi pekerti mesti sabar, jujur, pantep sangat jeniliane. Kaya sabdane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam, "Innamabu isli utamima makarimal akhlaq." Tek kene pun aku diutus dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo nyempurnaake akhlak utawa budi pekertine menungsa. Para ponco rahu sedaya minangka generasi enom, kita kudu tetep ngemban budi pekerti. Wiwit saka perkara sing cilik, ngajeni wong tuwa, ngajeni guru, nyapa nganggo tembung sing alus, lan nulungi kanca tanpa pamrih. Kabeh mau tandoyen awa awake dhewe duwe ati sing becik. Wong sin pinter durung mesti bener, nanging wong sing duwe budi pekerti mesti disenengi. Ngerti carane andhap asor, orang ora orang ora nyelakake wong liya iku tandha budi pekerti luhur. Yen bocah enom jaga budi pekerti, negara iki bakal dadi bangsa sing beradab lan ngurmati saben wargane. kebecian iku ora bakal ilang Senajan tumi ndak becik kita katen cilik Nangin neng ikhlas gusti Allah Mesti bales kan tiga jarang sing gede Mula ayo podo ngelati awa e dewe Supaya tansah becik atine Becik tembunge Lan becik tindakane Ibu guru sahabara konca sinau ingkang pulau aja ini kita sedoyo dari generasi enom sing orang mempinter mikir Nanging uga pinter ngajeni duwe sopan santun lan tangsa eling marang gusti Allah subhanahu wa ta'ala makanten ingkang sakit kaula aturaken muki ono manfaat itu kita kabeh matur nuwun sangat sampun mirangaken kanti tepih pengajak-ajak nafa'anullahu bima alamana wa alamana wa yanfa'una wa zidra ilman wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nggaten video bahasa Jawa kula kaliyan tema pentinge budi pekerti kanggo generasi enom, muki pidhato menika saged dados pepeling lan inspirasi kanggo kita kabeh supaya tansah jaga kebecikan lan unggah-ungguh ing saben dina. Sedurunge nutup kula badhe ngendika nganggo unan-unan Jawa ajining diri saka lati, ajining raga saka busana tegese ajining manungsa so iku katon saka carane ngomong lan carane nggawa awak dhewe matur nuwun sampun nyima video pidato kula aja laritan saja budi pekerti sopan santun lan rasa ngajeni marang wong liyane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh